balik. Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Assalamualaikum, Bu. Kula sampun wangsul. Waalaikumsalam, Duk. Tumben jam seminus balik. Bu, mau gurune ono rapat. Dadine murid-murid dibalikkan lokasi. Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Nggih Bu, kalau wau gurunipun wonten rapat. Mila murid-murid dipun wangsulaken langkung rumiyin. Walah, ngono to, Duk. Iya Bu, aku arep mangan, lha wae apa? Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Nggih Bu, kula badhe nedha, lawuhipun punapa? Ibu urung masak, Duk. Mangane tuku mie dhisik. Nggih, Mbak Marni. Aku mau tuku mie Bu, aku main tuku rice bowl wae. Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Kula boten purun tumbas mie Bu, kula badhe tumbas rice bowl mawon. Wes, Duk, karepmu wae me tuku apa? Bu, nanging aku tak salin dhisik. Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Nggih Bu, sekedap kula badhe salin rumiyin. Bu, ini duitnya aku mau tuku respon. Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Bu, pundi atonipun kula badhe tumbas rice bowl. Iki, Duk, duite. Nggih Bu, matur suwun. Mbak. Oh iya. Mbak, aku arep tuku rice bowl, variannya ono apa wae? Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Mbak, kula badhe tumbas rice bowl, varianipun wonten punapa mawon? Iki Duk, menune monggo dideleng dhisik. Mbak, aku arep iki, kang raos barbecue. Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Mbak, kula badhe puniki ingkang raos barbecue. Dinteni sik ya, Nduk. Iki Mbak duwite. Ampun ngoten nggih rencang-rencang, sing sae ngeten. Iki Mbak atone. Matur suwun nggih, Duk. Nggih.